panjraing puspitarum katiuping samirana mre mangrenggo aruming puri mangkin tanpa siring Ong ilahing awiguna mastu purnama sidhem awiguna mastu silat pring jagat karana siran tandha kawisisaning bisana sono sinawung langening wilapa estu maksih lestantun lampahing budaya Jawi ingkang hanggung kinunggung ing jagat raya ana teja mangkara pralambang matumpa-tumpa marma panggeng panggunggung sangkur wengkata datanilaraken Subasita mlebeti agami suci wonten ing tanah Jawi murwakani kandha linarik runtuting basa indahing sastra carita kuna ngemu surasa anenggih putita kang kawis tingal rampyang jagat wetan moyo-moyo jagat kulon yakti dudu soroting Surya Candra Daru Kartika sarta dudu tejane sang pandhita ingkang Mesubrata anang datan kadya kang ginupit ing kalenggahan sonten samangke imbang-imbang ana datan ana kang samya kejawi amung gumelaring pahargyan ya wujuding wisma kang winangun kang rinengga-rengga indahing rerupen ingkang maneka warna pantes lamun to kinarya bubukaning carita awit ngupaya 1000 datan jangkep sedasa lamun 100 datan wonten 3 karon namung sajuga ingkang minangka punjering sesawangan bebasan tuntunan dadi tontonan sinten to ingkang sampun kepareng mangasrama hanggelar papan pahargyan datan wonten sanes kejawi amung Bapa Suyut Suhartono Sarimbit Ibu Robingatun ingkang lenggah dedalem wonten ing tatah jetis Bangsri pinuju wanci kang pinilih tinengeran ing Ari Radita Cemengan utawi Ahad Wage katite mangsa Surya kaping setunggal wulan Februari linambaran warsa 2026 Bapa Suhartono Sarimbit garwa menapa dene Sagutra warga ageng sampun kepareng netepi darmaning wong tuwa wajibing sepuh rakit sekar cepaka mulya miwaha suta mahargya siwi ndhawuhaken putra kinasih putra Tanaya Mijil Pawestri ingkang asesilih kusumaning ayu sinambat ing wangi Rara Nur Cahyani ingkang badhe dhaup jinatu krama kaliyan sang apekik Bagus Arif Susanto putra Tanaya Mijil kakung saking panjenenganipun swargi Bapa Moh Kusnan Sarimbit Ibu Sarti ingkang mijil saking tlatah Tanjung
pakesaji. Awit saking luhuring buden Bapa Suyut Suhartono pramila datan mama kalamunta nalikane ngawontenaken bojo krama tansah sinengkuyung dening para kadang-kadang cinaket tangga tepalih. Sadaya samya cukat rengginas sungkut gumregut cancut taliwondo ngenteng-entengaken bot repotipun Bapa Suyut Suhartono minangka pamurbaning gati. Mangkono para tamu sedhan samiya manjing wonten iswa parhargyan gegandhengan urut kembul kalawan kadange dhewe-dhewe. Ingkang mangagem busana awarna abrit kempal sami rekta lamun cinandra kadya wujuding wukir ingkang kawelagar. Ingkang mangagem busana awarna cemeng kempal sami langking kadya dandang araton. Dandang wis ngarani kukila awarna langking araton ingkang samya rayaman. Mangkono ingkang mangagem busana awarna kuning kempal sami jenar lir pindha peksi podhang ingkang binorean. Ingkang mangagem busana awarna biru kempal sami nila pindha maya-maya situ Bandalayu. Ingkang mangagem busana awarna ijo kempal sami wilis lamun kawis tikal saking mandra kadya pantun ingkang ladya gumadung aglar ing madyaning Tegal Pasabinan. Ewadene ingkang mangagem busana awarna pethak kempal sami seta lamun linares kadya gelaring kuntul ingkang maneba ing Sarawa. Mangkono para tamu sedhahan samya satata lenggah pepak Sinaraja papan parlenggahan ingkang jembar bawera karaos sesek ropek karon para tamu samya rawuh angesteni gelaring tata cara bebasan tumpang dengkul aben pamidangan kebak-bek luber ambelabar ngebeki sajroning sasana pahargyan nganti kaya handoyong-doyongna pacak sujining pandhapi agung bale winangun. Mangkono candra pawiwahan sonten menika awit saking endahing swasana lamun ta kakandha sadawaning rahina ing kana datan wonten puputing panyandra pramila candra pawiwahan kasigeg sinarengan suing gending ingkang kapiyarsa. Sowan kula kinarya memanis angrenggani pahargyan pengantian murih regeng laksitane aminanggani dawuh saking Bapa Suyut Sarimbit dados panata cara mugi atut runtut sembodo kalis rubeda sineksenan para tamu kakung putri mijil asrika piyarsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sih tentrem rahayu kasugengan kasantosan miwah kabagas warasan sanityaso langgeng tumedhak tumandut lumantar saha lumuntur kajiwa kasarira ing jiwangga panjenengan dalasan kula Wradin Sagung dumati raharja rahayu niskala satuhu katut dumateng para tamu sinedahan Werda Muda kakung Sumana Putri ingkang winantu ing Suka Basuki bebasan kaladuk kendel kirang ing deduga amit-amit sewu kelepatan kula tebih saking niat nilar subasita menapa dene tata krama kula ingkang lumarap siba wonten ngarsa panjenengan mugi tinebena saking sungkawa kinalisna saking sarusiku bebendu menapa dene panyenduk ingkang badhe dumawah ing jasad kula awit awrat nuhuni panyuwunanipun Bapak ingkang badhe katindakaken dening para duta dumawah adicara urut angka kalih paharjan samangke badhe kasigeg ing tata cara urut 3 nun inggih sumene utawi istirahat tata cara urut sekawan wiwaha agama anut satataning syariat agami ingkang rinasuk panggih temantan hangimba saperangan gagrak Surakarta Hadiningrat dumawah adicara urut gangsal ewadina angka 6 gatra wacana hanggih paripurnaning paharjan mekaten menggah tata urut rantamaning adicara ngemuti wekdal ingkang winates monggo tata cara binuka kanthi suratul Fatihah liridhoillah wali syafaati Rasulillah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ingkang salajengipun nggih menika tata cara lung tinampen pasrah tampi ingkang badhe katindakaken dening porong duta ingkang sampun piniji pinitaya dening keluarga kekalih. Sumangga marak mangarsi ing para dutaning kandha tata cara lung tinampen pasrah pinanganten priya ingkang arsa kawedhar sambang sinambeting atur pasrah tampining wacana pasrah tampi kawiwitan babaring pangandikan pasrah ingkang badhe kasta dening Bapa Muntaka minangka sulih sarya saking Ibu Sarti pramila dumateng Bapa Muntaka murih kasembadaning sedya sasana miwah pandayara kula aturaken sumangga. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'd. Wonten ngarsanipun para alim, para kiai ingkang satuhu kinabekten bil khusus panjenenganipun Al Mukarram Rama Kiai Haji Ahmad Mudzaffar ingkang tansah kula hormati.
Dumateng sesepuh saha pinisepuh ingkang tansah kula hormati, Bapak Ibu tamu undangan ingkang kula hormati ugi. Saderengipun kawula ngaturaken aminangkani nggih menika keluarga Ibu Sarti sak keluarga langkung riyin sesangan kita manjatkan puji dan syukur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi ngucapaken lafal alhamdulillah wasyukru ala ni'amillah. Salawat salam moga kita aturaken dhateng beliau junjungan kita Kanjeng Nabi Aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita cadung syafaatipun mulai saking alam dunya menika terutami syafaatul udzmahipun punya yaumil qiyamah. Sesarangan kita mahabbah mau sholawatipun kanthi waosan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dumateng para rawuh sami ingkang tansah kula hormati, kawula wonten ing mriki aminangkani gimna saking keluarga kawula Ibu Sarti wonten ing sonten punika kawula sarombongan ngantaraken inggih menika penganten putra inggih menika sederek Arif Susanto ingkang samangke badhe nindakaken akad nikah. Pramila donga kula lan panjenengan sedaya kegiatan samangke akad nikah dipun paringana lancar ampun wonten rubida setunggal punapa sehingga menapa ingkang dipun pikajengaken saking penganten kekalih tak laksanakan mboten wonten hal-hal wonten alangan menapa kemawon. Lan ugi kawula sarombongan aminangkani yen keluarga saking penganten kakung sepindah nggih menika silaturahim lan ngantaraken nggih menika penganten putra menika mugi-mugi akad nikah ingkang badhe kalaksanakaken samangke lancar ampun wonten rubida setunggal punapa lan sehingga sukses menapa ingkang dipun pikajengaken. Ingkang kalih kawula aminangkani ugi nggih menika wakili saking sedaya keluarga saking Ibu Sarti adalah sak keluarganipun sedaya ngaturaken nggih menika pranatan inggih menika lamaran ingkang sampun kita aturaken kala wau. Namung saantawis utawi menapa ingkang dipun aturaken kala wau sekedar kangge inggih menika murakabi kebetanipun utawi namung sagedipun berusaha ngaturi inggih menika perkawis-perkawis ingkang dipun beta kala wau menawi wonten hal-hal ingkang boten nyekecakaken dhateng bapak utawi keluarga saking penganten putri kawula ingkang minangka wakili saking Ibu Sarti sak keluargi kula nyuwun gunging samudra pangapunten. Ingkang salajengipun inggih menika sedaya perkawis utawi sedaya ingkang dipun beta kala wau ingkang dipun aturaken inggih menika ingkang arupi patedan utawi inggih menika makanan ingkang lintunipun inggih menika termasuk mobil lan termasuk alat-alat ingkang napa menika mboten saged dipun skecakaken menika dipun suwun wangsul. Pramila dumateng para rawuh sami ingkang tansah kula hormati kawula aminangkani saking Ibu Sarti adalah keluarga keranten wekdalipun pun mepet sanget kula pun paring wekdal namung gangsal menit. Mugi-mugi piatur kawula menapa ingkang kita aturaken menapa sedaya menapa ingkang sampun kita aturaken kawula nyuwun gunging samudra pangapunten lan menawi saking keluarga kawula sedherek nggih menika Arif Susanto wonten hal-hal ingkang boten kecakaken utawi wonten pinten-pinten kesalahanipun nyuwun agunging samudra pangapunten sak kata-kataipun. Saking kawula aminangkani mewakili saking Ibu Sarti adalah keluarga
Kirang langkung nyuwun pangapunten ing wusana kala pungkasi wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih tentrem rahayu, kasugengan kasantosan miwah kabagawarasan. Tumedak tumanduk lumantar saha lumuntur. Kajiwa kasarira ing jiwangga panjenengan sedaya dalasan kula. Waradin sagung dumadi rahayu, raharja rahayu niskala satuhu. Katur dumateng Bapa Muntaka ingkang piniji minangka duta saraya saking suri sarira saking Ibu Sarti ingkang pantes katuran sagunging pakurmatan. Kanthi linambaran trapsila ing budi rahayu miwah ngaturaken sewu agunging aksama awit saking keparengipun Bapa Suyo Juhartono kula piniji minangka talanging basa saperlu hanampi menggah wasing gati lekasing sedya ingkang luhur saking Ibu Sarti lumantar Bapa Muntaka. Minangka purwakaning atur kula angka setunggal ngaturaken sugeng rawuh saha ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene tindak panjenengan saking dalem menika dumugi papan punika sinareng anugrahaning Gusti ingkang Maha Mirah arupi pinanggih wilujeng mboten wonten pringga bayaning warga ingkang angka kalih sanget ketampi kanthi bingahing manah. Atur salam taklim saking Ibu Sarti lumantar Bapa Muntaka kula tampi salajengipun mugi dumawa sami-sami. Ingkang angka 3 wondene atur pasrah calon pengantin kakung saha syarat sarana peparingan jejangkeping ing palakrama kula tampi kanthi suka bingahing manah. Ing salajengipun insyaallah samangke badhe kula aturaken ing ngarsanipun Bapa Suyo Juhartono sekalian garwa. Ingkang angka 1 boten khilafan Bapa Suyo Juhartono sekalian garwa namung ngaturaken agunging panuwun. Sedaya peparingan saking kadang besan pratandha yektika so ing katresnan saking Ibu Sarti dhateng Bapa Suyut Suhartono sekalian garwa. Mugi dadosa talening katresnan dadosa sarana raketing kekadangan lan bebesanan. Namung semanten panapi saking Bapa Suyo Juhartono sekalian garwa lumantar kula ngaturi uninga bilih dumugi sampun mangsa wayahing mangsa tumapaking panggih kula aturi kasuwun Ibu Sarti dene menapa para pangambyong wonten suka lilaning penggalih paring saperlu paring pangastuti murih kasembadaning sedya. Minangka purwakaning atur minangka pungkasaning atur nglenggana wonten bojak rami anggenipun hanampi menggah ing rawuh panjenengan sedaya mugi lumebarna si samudra pangaksami. Kupat janure klapa wonten lepat nyuwun pangaksama. Wasana kula cekapi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten menggah Toto Coro lung tinampen pasrah
panampining calon temanten kakung ingkang sampun katindakaken dening para duta ingkang pinitaya pinijing gati. Saking pambiwara kula ngaturaken gunging panuwun. Ingkang salajengipun nggih menika tata cara wiwahagama. Dauping penganten anut satataning syariat agami ingkang rinasuk ingkang mangke dipun pratitsaken dening Bapak Dr. Andes Abdul Aziz Magister Hukum Punggawa Negeri saking Kantor Urusan Agama Kecamatan Bangsri. Ingkang kawitan kumandanging ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang samangke kasarila dening Bapak Ustadz Yusuf. Khotbah nikah mangke kasta dening Bapak DRS Abdul Aziz. Kalajengaken akad nikah samangke kasta dening Bapak DRS Kiai Haji Ali Mundofar Al Hafid. Ewadene mangustangkara pandonga mangke kasta Bapak Dr. Andes Abdul Aziz Magister Hukum. Mekaten menggah urut roncening tata cara wiwahagama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Madhep kali. Astagfirullahaladzim. Innallahirrahmanirrahim. Ayai lo laki-laki kumanten nikah putri kula ingkang nami Nur Cahyani dikantuk Arif Susanto bin Kusnan putri kula Mas Farid Arto Asalito Sartos Nundikore rupiah saya jenengan binarang menika mawon nggih pun diwakilke kersane tiga ini Pak Yai sing ngriki. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyara faja'alahu nasaban wa sihra khalaqa adama tsumma khalaqa zawjahu wa hawa min dhurriyyin min nadha'il yusra falamma sakara ilaiha qalatil malaikatu mah ya adamu hatta tu'tiyala ma'ru qala wa ma marwa qalu antu sholli ala muhammadin khatamin nabiyyin wa imamil mursalin fawafal marwa khutabal aminu jibril alaihi salam wa zawwajalahu ala dhalikal malikul quddus salam wa syahida Israfil wa Mikail wa badun muqarrabin bitaris salam fasara dhalika sunnata auladi ala ta'aqubis sinin Ahmadu anna khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah wa syukuru an ja'alakum sumba wa qabaila bitanasulil ladzi wa sulukul ni'mah wa asyhadu an la ilaha illallah mabtuni dhamil alami ala akmali hikmah la ilaha illa wa tabarakallahu rabbul alamin wa asyhadu anna sayyidina Muhammadar Rasulullah ya fi barman wa mustabah amma ba'du wa hadha 'aqdun mubarakum maimun wa istima'un ala husuli khairiyakun insyaallahu alladzi idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun
أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدي ووالدكم ولمشايخي ومشايخكم ولسائر المسلمين فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Siap. Bahasa apa? Bahasa Jawa, Indonesia, Arab, Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Ya waladil mubarak, Arif Susanto ibna Muhkuslan al-marhum, uzawwijuka ala ma amara Allah bihi min imsakin bima'rufin aw tasrihin bi ihsan. Ya waladi al-mubarak Arif Susanto ibna Muhammad Muhkuslan al-marhum, ankahtuka wa zawwajtuka makhtubataka Nur Cahyani binta Suyut Suhartono alladhi qad wakkalani bimahri 5 malayin wa mi'a wa 29 alfa rubiyatin halan. Qbiltu nikahaha wa tazwijaha li nafsi bil mahril madhkur hal. Sana apa mana? Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Sesuai jadwal kula angsulaken dhateng Bapak. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma barik lahumma fi 'aqdihima wa barik lahumma fi arzaqihima wa barik lahumma fi umurihima wa barik lahumma fi umrihima wa barik lahumma fi auladihima wa barik lahumma fi dzurriyyatihima. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina abina Adam wa ummina Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina Ibrahim wa Sarah wa alif bainahuma kama alafta baina Musa wa Safura wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaykha wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Khadijatul Kubra wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Ali wa Fatimah Zahra'il Badul. Allahumma rizq lahumma rizqan katsiran waj'an halalan thayyiban mubaraka.
وأولادا صالحا يدعو لهما وللقرآن وللعلم وللخير وللجنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Wiwahagama ingkang sampun katitakaken dening para paraga ingkang piniji ing gati. Dumateng para-para ingkang sami hangayu jejiban kasebat kula aturaken kuing panuwun. Para ingkang sami rawuh awit saking wanteripun jurung pamuji berkah pangestu panjenengan sedaya. Tata cara wiwahagama anut satataning syariat agami ingkang rinasuk sampun kasembadan kanthi lulus raharja tebih ing rubeda kalis ing sami kala. Para ingkang sami rawuh tamu sidahan ngaturi unanga wonten ewa-ewan sekedhik kinarya tabarukan ing majelis ing kalenggan menika badhe kababar kumandanging waosan saking pustaka suci Al-Qur'an Karim ingkang badhe katindakaken ingkang pinitaya nggih menika Ustaz Yusuf nggih. Pramila dumateng Ustaz Yusuf sasana miwah pandayara kula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqakum min turab ثم إذا أنتم بشر تنتشرون
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ngaturaken gunging panuwun dumateng Bapak Ustadz Yusuf yang sampun kepareng gambabar kumandanging waosan pustaka suci Al-Qur'an Karim. Para ing sami rawuh jumbuh urut roncening tata cara pahargyan paibahan badhe kasigeg ing tata cara sumenih utawi istirahat kinarya hamyak sepining swasana kepareng kula nderek suka parisuka kanthi ngaturaken lelangen tembang utawi gending Jawi nadyan lumantar pita swara mugi saged dados panglipur penggalih sugeng midhangetaken. Lir satata ingsun tumiling anggulati puspita medem indah kang warni mitering kanang nganon sekar warsiki ku menyuting tias kaya jatuh krama witing klapa
Para ingkang sami rawuh, tebih saking niat gelak wanci karana ngomong ing swasana pramila ing kalenggan menika penganten kakung putri badhe sowan wonten ing ngarsanipun para rawuh sedaya lenggah wonten ing dampar kursi nerengga. Katur dumateng Ibu Pangrengga Busana, mbok bilih sampun sumadya. Sampun nggih? Ibu Pangrengga Busana. Tata cara pambayonging penganten sarimbit ingkang badhe katindakaken dening Bapak Suyut Suhartono Sarimbit Garwa. Mbak. Wis cukup. Ibu kene. Pisan nang mburi, pisan mantap, pisan mantap, pisan nang mburi, pisan mantap. Pisane. Tolong pisan to mriki. Kon ya. Nalika samono Bapak Suyut Suhartono sampun ngasta pancating sindur. Ing pangajap sirna memayang ning marga handamel laras lampahing penganten. Bremara reh manguswa umyung ambrengengeng kati karunaning kaswase aning marga memalatku Us tumuging telenging carita kang tinata ri sang temanten arsa lenggah ing dampar ati lumprang gandaning puspita eden-eden sanyata lir apindo widodari sampun dumugi unggian kang sinedya penganten sarimbit sampun kawisuda kalenggahaken wonten ing sasana mulya dening Bapak Suyut Suhartono Sarimbit Garwa kadherekaken kadang pisan sutrisna. Para ingkang sami rawuh tata cara salajengipun nggih menika ingkang kaprasinebat sungkem pangabekten ing kalenggan menika
pengantin sarimbit sang apekik Bagus Arif menapa dene Nur Cahyani emut dateng sangkan paraning kedadosan eling-eling jroning urip jalaran saka wong tuwa wiwit saka dilahirke diopeni digedhekno bodhotipun pinterno aduh Rama aduh Ibu kula saged males napa Lukar Canela pengantin sarimbit badhe Lukar kanthi repepeh-repepeh laku dodok sesedokan marak sebo wonten ngarsanipun pepundhen catur kawiwitan saking bapa ibu ingkang mapan wonten ing Jetis. Mangkono lamun to kawijiling pangandikane bapak ibu kula ngatur sungkem pangabekti mugi kunjuk ing ngarsanipun Rama kelawan ibu. Kula nyuwun idipalilah badhe mangun brayat enggal uwal saking tanggal jawab panjenengan gesang bebrayan wonten alaming alamadya kalian Satrio Bagus ingkang dados gegantilaning manah kula Rama. Kadidene dereng tutuk anggen kula nampi wewarah pitedah saking panjenengan. Kula kedah mandhap saking pangkon panjenengan kula nyuwun idipailah Rama. Nggih putraku Nur Cahyani sarimbit kaya dene durung tutuk anggonku aku golowentah marang jeneng slira nduk kaya lagi wingi sore awakmu tak pondong tak gendong tak kudang lelewa karo ibumu iki kudune mudhun sangka pangkon ya nduk kok kaya abot rasane ngatiku nampa kahanan iki ya nduk aneng abot iki kaya ngapa pestining jodohmu wis katiti mangsa ya nduk eling-eling pitutur Rama ibu nduk dadi wong wedok sing ati-ati nggonmu leladi marang garwamu ya nduk lan tansah manembah marang ngarsaning Gusti Kang Maha Mirah ya nduk injih Rama ngestukaken dawuh gilir gumanti pengantin sarimbit anggenipun sungkem wonten ngarsanipun Bapak Ibu ingkang papan wonten ing Jetis Bangsri. Kasmaran manten sarimbit seseduan ngaras padha tiku manti kekalih kandes mandes trenyuh ing tias kembeng-kembeng kang waspa arsa pisah Rama ibu meyang sanak kadang lan mitra
Ingkang salajengipun sowan wonten ngarsanipun Bapak Ibu ingkang mapan wonten ing Tanjung Pakesaji lampahipun laku dodok alon-alon nggih. Rama Ibu kang luhuring putih kang ukir jiwa lan raga kang agung pangorbanane paring pitutuh luhur rina wengi tansah ngesti breh rahayuning putra jumbuh kangge nayo sedaya ribet-ribet linambaran kanthi sabaring benggalih tuhu pantesi nembah nampi sungkemipun putra kekalih datan kuwawa babar pangandikan jegrek lir tugu Sinokarto sedaya tembung ingkang badhe kawiyos ing lisan namung kandhek wonten ing jangga ananging nitik waspoluh ingkang tumetes deres mijil saking sela-sela netra kaya-kaya paring dawuh nggih Nduk Nduk angger anakku temanten sarimbet sun tampa panyung kemira nak mas wong bagus rupane ondok-ondok jroning ati duh angger anakku arep kelawan Nur Cahyani jumbuh kangge nayo sembodo ingkang jinangka anggonira jejodhoan sakarone duh anggera nakku sampun paripurna genya sumungkem ing pepundhen catur kawiwitan sungkem pangabekti marang Rama Ibu ingkang mapan wonten ing Jedhis kalajengaken sungkem pangabekti marang tiyang sepuh ingkang wonten ing Tanjung Pakesaji. Para ingkang sami rawuh awit wanteripun berkah pangestu jurung pamuji saking para ingkang sami lenggah angestreni tumapaking tata cara ing kalenggan menika dumugi tata cara sungkeman kadosipun tata cara sampun karaos cekap paripurna nggih ngaturi uninga bilih warga ageng pangombyong temanten kakung saking Tanjung Pakesaji kepareng badhe nyuwun kundur prawila kula pambiwara piniji minangka sulih saryanipun saking bapa Tono kula nderekaken mugi samarga-marga tansah nampi kawilujengan monggo Bu
cinta tak terbalas. Janji hanya tinggal janji, sakit hati yang ku rasa. Sekian lama ku menunggu saat-saat bersamamu, dan kini aku kembali. Siksa menanggung rindu, semua sia-sia. Ayai Shiteru, bukti cinta untukmu, namun yang ku beri tak pernah kau hargai. Demi cinta kita ku korbankan segalanya. Semua yang kita lewati selalu ada dalam ingatan. Cinta memang penuh misteri, tiada yang tahu akhirnya, seperti yang aku rasakan. Selalu ingin di dekatmu dan buat engkau tersenyum, namun tangis yang ku dapat